Aku seneng. Lah kok enek sing menawarkan diri to. Supraktekno jarene. Nem gelem tak dilatih ilmu. Ya golem no wong sawe ora enek sing nglamuti, sawe ora enek sing nglumuti, ora enek sing lulu. Maksude ora enek sing ngono. Romansaku ya seneng no suwi pisanu. Terus enek sing ngomong Pak Samsuri iki jarene ini kecanduan nih. Ini kecanduan. Aku kecanduan. Kecanduan apa maksudnya? Kecanduan seli, Kecanduan seli, Romansaku emangnya aku iki tukang pakai narkocoy ngono. Lek kecanduan seli kabeh wong. Iya to. Lewi koyo no nganu kuwi masuk praktekno kuwi. Kuwi ya pengen kelamut-kelamut to. Iki mesti cowok ciri-ciri koyo ngene iki mesti seneng kelamut-kelamut. Seneng kelamut-kelamut. Lek ora seneng kelamut-kelamut. Cowok iku mesti gilo. Hikmahe apa? Gilo. Nek cowok iku senengane nglamuti ya to, itwil dalan bayine cewek. Iku berarti dia sudah hobi. Orang itu sudah memang sukanya kelamut-kelamut gitu. Terus nek koyo no kecanduan, ya bikin kecanduan lah. Ya bikin kecanduan. Wong kentu iku, wong kete iku nggarai lagi seluruh dunia ini sing normal, ya toh. Garis bawahi cuk, what is the gatel ngono lho. Garis bawahi nek wong sing normal mesti kecanduan lah Kang. Nek enggak normal, yo enggak tahu. Lek sing enggak normal biasanya nyangkem. Cuman uang iku gawane kan dhewe-dhewe. Boloyo. Gawane uang, ekspresine uang kete, ya to kete ngene. Iku dhewe-dhewe. Enek seneng sing diekspos, enek sing enggak. Kayak gitu. Nek koyo aku enggak seneng privasi-privasian. Aku enggak suka. Mungkin aku mbiyen seneng ya. Privasi disembunyikan, ya toh. Aku seneng lek masalah kete-kete. Tapi sejauh itu kan dari ditipu, dibohongi, aku malah enggak seneng. Jadi nek aku berhubungan, pacaran atau harus diekspos. Nek sembunyi-sembunyi, emang lo maling. Emang cowok gue maling. Emang cowok gue buronan. Buronan apa? Buronan utang. Buronan utang ngalor ngidul. Kayak wong kae. Halo. Endak bolo, endak. Uang iki olahraga sing paling menyehatkan adalah olahraga kentu kete bolo. Iku siji tinggi pergerakan otot-otot. Ini fakta ya, fakta. Nggih pergerakan sendi-sendi otot ya to. Otot iku mau males bergerak, tapi nek kowe kete iku nggih memacu adrenalinmu. Karena apa? Kegawa nafsu. Iku mau ki terus seluruh awakmu kan bergerak, berdenyut, bergetar. Terus sehat juga untuk jantung. Wong sekali nganu ngompo kuwi mau kok mesti nglokor to kakan man pete iki. Lek sekali pas ngompo cepak ngono kayak hentakane iku. Iku kan menimbulkan rasa enak. Enak iku engko kan detak jantung iku kan berdegup nganu jeduk. Iku kan menyehatkan karena apa? Seluruh organ tubuh kita ini bekerja seperti itu. Jadi kontenku perkentuan, peritwilan, perselian iki enek hikmahe polo. Dijipuk hikmahe opo? Kesehatan. Sakjane iki aku emoh dadak nerangne, tapi kalian niku lek mendengarkan niku ojo ditelan mentah-mentah. Apa sih perkataane Sainem sing iso dijikuk ngono lho. Ojo enem kowe iki utekmu mesum enem ngene. Nah, apa kabar kamu melihat dokter sana yang membahas tentang
tentang kelamin, tentang hubungan badan. Dokter umum iku konsultasine mesti meluas kayak gitu. Terus sejene ngono, Dokter Boyke iku dosen biologi, ilmune ilmu seks kayak gitu. Jadi ini ojo ditelan mentah-mentah. Apapun itu dicerna. Saya mungkin menyampaikan apa sih gitu loh. Intine iki nek kowe pengen sehat normal, hormonmu normal iku ojo obesitas. Obesitas itu adalah kegemukan. Jangan makan yang lemak dan minyak-minyak. Nek ekon mangan senengane makan minyak-minyak dan lemak, yo kudune aktivitasmu banter. Jadi engko metune kok keringet kayak gitu. Karena nek awakmu lemu-lemu, hormonmu iku rusak. Lek wis ngono gak patek jenget, ora patek ngaceng apa neh cah lanang nek wis kena kolesterol. Karena wong kolesterol lek cah wedok kena kolesterol ijik kena dileboni. Lah wong lanang lek wis kena kolesterol iku lemprek. Barangmu bekakasmu lemprek ngono. Wis ngono ae lah. Disambung-sambung sesuk meneh ya to. Lek kaya Mas Praktekno ngomong idwal mau nem seneng didelati seneng Mas seneng. Tapi karo sapa nem? Ya karo pacarku no.